Nek jenenge piye nek jenenge? Sinden piye? Jenenge sinden nek berang tahun salah. Nek sampean ora apa-apa jenenge wong suwan manusia iki serba salah. Tapi Sri sapa Sri? Mega apal to seruning? Nggih. Oh, kalau kowe nek kono dadi Mas Mega gak iso digolekne lagu liyane gak apa-apa seruning. Apa enak lagu liyane to, Mas? Hah? Enak lagu liyane. Yo ada tapi seruning dulu diutamakan. Bisa toh tapi ya? Iya. Nek aku sing ra iso dipeksa. Nek sampean sing ra iso ora apa-apa. Yo. Apik, lucu apik bae. Yo lucu. Dalange lucu dalange. Yo. Hadirno tenan, Mas. Yo tukaran karo Sri. Yo. Munggah malah gerong iki lho. Nonton aku apik kok, Mas. Oh, yo dijogetin no, Sri Sapa Uning. iki? Sri Uning. Oh, Sri Uning ya. Yo no. Ning pun nate wi anan kali Mas Akbar nggih. Dereng. Oh, dereng nate wi anan. Dereng gak ada nomere kula. Mosok to? Kowe percaya, Sri? Gak. Ya wis padha tas. Iya. Wong kene ndelok bocah loro iki padha. Enak yo. Nek ndelok bocah loro iki padha gragas. Hei! Ora apa-apa padha ayu karo bagus Iya, Mas. Dung tak langsung Mas? seragenan. Dung tak Sing ngadeg ya bagi lho ya. Ayo, Sri Uning. Yo. langsung seragenan. Yo, monggo datenge yo. Lu mati to lampu iki, Mang. Yo. Yo. Masuk no, Sri.
kasih. Alhamdulillah, luar Sak lagune ya. Iya, iya, Karo iya, ngenteni iya. lampuku murup. Lampuku murup ben didandani sik. Ya. Ya. Ah, Mbak Sinta, Mbak Aulia, Kang Sarto sisan iki sapa? Sekar. Mbak Den Sinta, kecil, Mbak Aulia, karo Mbak Sekar. Oh, iya. berdiri iya. bareng ya. Yuk, spotnya cah, coba kayak ngapa? Ya, yuk. Yo. Hei. Oh, oh. Oi. Yo. Yo. Oh, oh. Oh, oh. Disapa dulu Mas Gereng. Wilujeng dalu cahayu. Sugeng dalu Mas Gareng. Paling asma sinten? Kula Sinta. Wis tau ditekoki madang apa, numpak apa, nganggo supir apa urung? Blas. Kula kan rombongane Mbak Sri to. Oh, lawas ya. Lawas. Nglerek sing tengah wilujeng dalu cahayu. 5 Kok limoe piye Mas? Selamat malam. jam 7 Mas. Nah, modiar kowe. Oh, balik bisa ngas ya? Baleni. Sugeng dalu cahayu. Sampun maaf mau. Wah, bohong. Ayo mengguri jelak ya. Ngapa arepan? Tak pangan genti. Weh, Tekok sugeng dalu kok wis maem lho. tekokmu rapas kok. Misal tekon aku Mbak Aul, selamat malam, Mbak Aul. Selamat malam, Mbak Aul. Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Tekok iki jawabane yo pas, jawabane ora nek sing salah lho. Wah, model grup kene modele ngono kuwi model. Iya. Nyapa? Modelnya nyapa? Ya ngono kuwi modele nek kita seneng ya sauri. Modele ngono kaya.